Catatan di ini, yes pokoknya Intan tak syuting ya pagi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Alhamdulillah pagi ini Intan wes diantri sarapan Bunda Dewi. Lah wong segone ndek ngisih tondo. Terus digoreng tinggo sarapan. Terus Intan goreng tempe karo ndok dhewe. Tapi gosong. Tapi juga popo jare Intan enak. Gak popo Bu enak. Iya. Sing penting nek ngasih uyah kuwi aja agi-agi, Nduk. Soale kasinen kok dadi asin gaber-gaber. Aja isuk mengko kene pas Intan mandi. Mak jah nek awake kesel leren gak popo, aku ngono. Sesuk dilanjut. Iya, Mbak, aku tak leren sik ya. Aku ape ngresiki kulit. Dadi kulit dek wingi apa dibawa Pak Silo ben diresiki Pak Silo. Dadi libur hari ini ngono ta. Lho, Ibu kok nek kene malah gondel gandul ya? Dek makan ngene, kok nek menawa awan, Mbak. Aku ngewangi Pak Silo ngresiki kulit, engko syuting. Ya, Mak, insyaallah aku. Oh, Ibu apa memang aja? Insyaallah, engko karo bayar arisan. Cingkire kuning, klambine kuning. Wes waras iki Intan ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kuwi ndoke yo sing disehne yo sing kuning. Yo gak gosong nek menurutku. Enak yo, Nduk. Wah, Engko kerupuke tali, Nduk. Nek gak mbok tali anu apa jenenge? mempem. Ndek iki lho Yumarni ki rene yo. Mbak Yun. Aku ki dijak rekreasi mantunem sok apaan? Rekreasi ning ndi? Aku ngono. Yo numpak montore kuwi leh, terus aku ditukokno bakso, aku yo guyu. Gara-gara ki ndekne ki kuwi lho pemirsa. Dikandani dulure apa sapa. Nek Mas Dimas kuwi ndek ingi bar gawe konten karo Pak Aris. Dekne pengen. Wes dek ingi karene ngono. Insyaallah yo aku ngono. Nek gak yo ben Mbak Sriwi Kutil sing ngejak jalan-jalan Yumarni yo Tan. Walah nduk keringetem lah kok wis sak jagung-jagung le Tan. Apa-apa mari sehat. Mari sehat. Leren sik tengok-tengok dilapi tisu ya. Engko dilanjutno lagi, mbuh ki engko gawe Ambek bayi engko ya. konten opo ya. Lah ya engko gawe ide pengen gawe konten opo. Kok sik nek Salwa Repa Bunda ndek bengi gawe sate ya, Nduk ya. Terus buka jajan ya, Nduk ya. Tunggone Mbok sampai tunggu nih. Sampai bengi ndek bengi. Aku mbok tinggal aku mbok dhewean terus Intan lagi nyusul bengi-bengi to. Ya wes nanti dilanjut. Terus ana. Cus ngono. Ya. Ya. Wes nang ditali sik kuwi kerupuke. Kok lali. Nek gak ada toples lah, Dok. Enggak usah ngene aja, ditali aja. Oh alah lah yo, lah yo. Ini ndi? Ning pupuk. Oh. Iku apa mbok pegangi kuwi? Iki. Oh, kul-kulan. Kul-kulan sampe apa iku? Ayo dimasak dadi sop. Lah enek kuah bakso Nduk. Wis dimasukno ngono ae kayak brambang goreng terus disambelne kecap. Engko terus insyaallah dolan gone Makja. Jam pira iki? Setengah 12. Ngosek aja yang mene kok isuk-isuk mosok wis dolan to, Nduk. Kosek. Ki ada anu pemirsa, ada kuah bakso. Ada kuah bakso nggih. Nah. Ngingeti apa? Kau ngingeti apa-apa? Besok dipasang. Nek Pak Silo wis
masuk. Nduk kasur. Dicat sik ya nduk ya, ben rupane rontok lumayan. Ya. Ayo kita iris-iris. Tak buka no. Wedi nek panas to. Iki Masuk iya, kentang wortel masuk. Tapi ya nek pengen Alah langsung ber. Bakso masuk. Wes ngono wae. Ben mop. Iki sot apa bakso. Yo kuwi terakhir nek wis empuk lah, Duk. Garing kayak brambang goreng wes ngono ae yo Tan yo. Ya. Ben mop sik. Ben aku sih. Kok ben mop ben apa empuk? Walah salah pemirsa. Apa ini? Makanya dipilih. Wes tak umbah resik. Selamat pagi semuanya. Iki sampai menjelang siang leh wong wis 8:30. Ki engko mbuh diupload mbuh jam piro? Durasine cek kurang ya, Tan. Ini diaduk. Engko terakhir lagi dikei brambang goreng. Langsung ijek. Iya leh. Nek tambahi bakso neh, mun pemirsa baksone kan wis karek saiki. Tambahi bakso. Aku soalnya dia. Terus tambahi brambang goreng. Rene lah tak soteng, sing tak soteng sapa? Niki ini lho aku iki. Lah kaki emek ngono kok kaki emek ketangkring lho pemirsa. Bila aku biasa tuh nganu aku lho sembuh ya. Iya, minumnya banyu anget. Ojo ngombe es meh. Ya. Kandhane angel lho, loro pesen dhewe nggone Mbak Lina ndek iki capcin apa capcus ndek iki to. Wes Bu, udah ngomong. Heeh, wis ngomong kok. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo dek minta wis bersarapan dengan Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Iki gak mencong iki ibuke. Kan. Semoga tak jajal kan. Aku baru dek mau ditulang bayi saiki yo. Ditulang neh. Iya. Enak wortel. Saiki mang. Sesuk ya Bu masakno koyo ngono Mbak Dewi ya. Mbak Dewi masak apa? Masak mie dikecapi. Soon. Dek. Sama nang masak soon mbok kecapi. Enak, mbok kei sayuran ora? Ya mau ngono ki tok. Sesuk ya. Kan ngene maca sik yo. Duh, jerene mbah sik. Mbah gampang panas kok. Gak tak peme kok. Tempene sik. Ya. Iya. Oh maksudnya ngawakmu ngenteni Ibu. Iya. Tahu mbek tempe. Aku wae gebres ae pemirsa tung. Kai. Aduh. Ayo ki lho. Alah. Sedih aku ini. Minta maaf ya interne. Iki Ibu nek tak syuting gak mencong lho. Ngene. Sama-sama, Nduk. Ora pedes wong kecap. Oh, tak kira kuwi pedes, Ibu gak boleh pedes-pedes nanti. Kecap. Iya. Senani Pak Dokter Ibu engko nek pedes-pedes. Gak boleh dulu. Ora sanggo kecap, sop tok yo seger nek baksone. Ya, terus dulu. Terus ya, Ki. Cus. Sangune tisu ya, Marang butuh gak mbok kuncir sik sing cantik ngono. Delok. Wae. Daleme bucarek tutupan. Sore ae nek tak kuncir kan.
Kok bar iki tak sisiri sing anu, sing rapi. Mau ke tempatnya Mak Jah pemirsa. Wah, lah manuknya tenggeleber tanah yang mati kan lho. Iki kucingnya Mak Jah, Dok. Mau lah para. Bos, peneng omahe Mak Jah. Masum paling anu ning ngarep ning gone kuwi lho anu nunggone Mbah Lam. Ya mene kan wayah Mbah Lam teko blonjo. Iya toh? Aku nemu Intan. Bajuke wong sing ngontrak. Ya. Punyake orang. Kok klambine sapa iki yo klambine wong sok klambine sapa. Aku nemu. Wah, mantap pemirsa. Dong minyoke anu Mak Malem. Ini kan rumahnya Mak Malem tapi kosong. Mak Malem kan pindah sing ning Ngetan. Alon-alon. Ayo. Kedingeti Pak Lurah lho kontan. HP 6 iki videone dilihat Pak Lurah. Ayo Intan buang tisu. Enggak. Ning jembatan lho. Ki nek buktine. Intan harus bertanggung jawab. Ngresiki kali Gadu. Mak Jah ning omah apa ora ya, Duk ya? Nek enek yo mulai. Ngono ya, nek kenek mulai nih. So, bengi. Tapi montore gak eneng ya, Tan. Bola sawone Mbah Wawo, bola. Sawo pemirsa. Sawone Mbah Wawo. Gede-gede Tan. Bola. Sawone jios. Manis kuwi mesti. Aku nemu kayu. Kuwi kayune Mbah Wawo. Aku nemu. Yo gak nemok kuwi punyake Mbah Jarwo. Mak Jah. Nah. Mak Jah. Assalamualaikum. Aku. Daraku. Kangen. Datang. Ayo dilihat. Roh, Mbak Mak Intan Jah. kangen. Mak Jah mak apa? Iya, salam dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mak tak ceritani, Mak. Langsung ngene. Kuwi daraku ngono, Mak. Assalamualaikum, Mak. Iya, wis ben. Ning kene malah ayem atine. Iya. Enak. Iku sing tuku sapa mak? Enak. Urung diberesi ngene iki lho godhokne Mbak. Iya. Tak sira nek mangan ing kandang ngono. Oh iya, sik entan duduk gak ketok Mama. Duduk ini. Carane dibuah karisik ya, Mak ya. Iya, iki urung dibakar ya. Dhisik kulitan. Oh, kulitan. Rupane ireng karena anu, Mak. Karena diobong ya, Iya, Mak. kan gak apa-apa Diobong terus di Ini diobong pasar terus mesti yo padha diceros mesti yo, Mbak. ya, Mak ya. Wis anu ki urung dibakar, Mbak. Digodhog sik ya, Mak ya. Enggak, kan ndek bengi kan kewengen, Mbak. Dadi digodhog kok dibakar ngono. Digodhog Nek terus iki kan dibakar ya, langsung Mak. dibakar iki. Terus gimana tak kerok terus digodhog terus diubah wis terah ngono, Mbak. Tapi kan Ahmed ya, Mak. Gak iso jengking sama nangkat. Aku pengen penasaran ngik. sik ngene. Tapi kan ulune gak enek lho. Iya, ya, Mak, ya. Ya. Pemirsa nek teng perusahaan kulit ngoten nika carane pripun nggih iso kulite iso rosik ya, Mak Jah ya. Menawa duwe alat ya, Mak. Iya paling. Duwe alat dan Tapi nek ning mungkin pasar duwe yo ora obat. sik disenanan kok. Yo tetep ngene iki ya, Mak. Yo maksudnya gak ngene tenan nek dijeres lho ketok, Mbak. Yo Mbak Intan. Walah, geni sing Mak Cros kuwi ya, Mak Jah ya. alat enek alat. Iya, Mak Jah. Iki kaya nggone Mak Pah ya, Tan. Iki nggone Mak Pah ngene iki apa ora, Tan? Ngene mak Pah, heeh. Iya, satu pintu ngene iki. Kayak gambar mercon. Nggone Mak Pah kaya gambar mercon. Oh, anu yo ya, Mbak, sing kan Kembang ngono kuwi. Kayak ning rumah sakit kae lho. yo iki kok nang rumah sakit. Intan kijian roh. Iya, iya. Kok sing rumah sakit ya.
Kalau di rumah sakit. Itu jumlah. Iya baru kok Mak Jah. Iya iya, Mbak. Roti wino sok ben kok jumlah. Wih, dibumbuan Mak. Apa Mak ngono iki kikil? Tak apa ngireng enak deh. Mak, ireng-irenge sepur, Mak. Akeh sing ngantri, Mak. Iya ngono to. Loh, iya apa ora? Lah putih-putih mayit yo medeni malahan. Mending ireng-irenge sepur ya tanake sing ngantri yo. Wah. Diumbah itu terus diadai kan. Wis ngenteni Pak Silo sik mangkani iki. Dik Dewi ki mang yo rondok ngene yo. Anu muni ngene. Mbak, Adek apa yo? Prisere Mas Dimas Dek rondok anu yo, Mbak. Kena apa Dek? Aku kan gak iso niliki jengkang-jengking yo, Mak. Dadi ki sing ngisor ki gembuk, Mak. Duh, mosok ya? Iya, terus karo Dik Dewi digenti Mak sing ning ngisor, dipindah mendhuwur. Lah engko terus piye Dik nek pamane dhuwur wis 100 dipindah ngisor, engko ndang melok dadi gembuk gak, Mbak? Trek iki ketoke prisere rondo aneh, Mbak, Oh ngono. iya berarti nek kudu bucare gak apik, Mbak. Kudu bucare apik ya, Mak. Mayangnya apik, Mbak. Jute yo anu atas kabeh yo, Mak yo. Kabeh, Mbak. Terus bentuke yo koyo beres nek ngene Mbak kuwi nek gak Urung piye padahal wis iki dicopno wis ketingi, Mak. Kira piye iki mau? Dik Dewi lah, Mbak sampean wis niliki ugung aku ngono. Lah aku kan niliki pamane kan jengking ngene lho, Mak. Laran apa menyeti kan gak anu ning kono kuwi berisi bagiane Kinara, bagiane Mas Dimas, bagiane Mbak Indah, bagiane Intan, Repa, bagiane aku, bagiane Repa digawa dhewe, ape dikekno mamae. Heeh. iya. Ngono ceritane lho. Adik ngene Mbak Yun rondok gembuk terus dipindahi Dik Dewi sing nggo ngisor gembuk dipindah nggo dhuwur sing ning dhuwur atos kabeh, Mama. Iso ngono ya, Mbak ya. Padahal iki ditata apik ya, Mbak. Iya, padahal ditata ora akeh kan mak daginge muk kuwi tok muk sak ngene sak lembar ngono iki. Lah iya, lah pernah. Mbah. Lah sing freezer nggonanku kuwi isine apa kuwi mak jenenge ndek iki enek es batu tak tokno. Heeh. Terus piye, Mbak? Piye ya? Piye, Mbak? Wah, piye tan yo Mak Jah ya. Terus piye iki solusine tan? Lagi kok ora anu niki piye. Lah iso piye? Sik engko dirembuk neh piye solusine. Delok ngono ki lho pacakane ini lho kaya apa. Ndek Mak, oh gak Ndek Mak gak ngono, Mak. Pak. Pak libur dulu. Ntar kondi, Pak. Jalan-jalan tan. Menroke banyak, Nduk. Mak liwat dulu, Pak. Nah, menroke mak piro mak akeh, Mak? Urung, Mbak. Lagi 10 tok, Mbak. Lho 10 kok lagek. Cilik-cilik urung. Oh, ijek iya. menti-minti ngono iki. Urung kuwi. Ya asem-asem. Iya, Mak, ndang dikek asem-asem. Godhog saiki, Pak, asem-asem. Dino iki mang Mak dames, Mak, hari ini. Mbak Intan sono ora, Mbak Intan? Mbah, Mak, gak rono lah nek gak enek sing ngejak ndak iso, Mak. Aku numpak motor yo gak iso, Dek, Mak. Wong iki rasane yo celeng-celeng areke. Gung, maksudnya gung wani, Mak. Iya, salah. Wong preksa ya sampean goncekno ndek ini. Pemirsa, Intan wis nyampe omah langsung nyandak kumbane nggih pemirsa. Nggih maaf nggih. Kemarin ini berarti sudah bener nggih. Mungkin terus urung sepenuhnya adem nggih. Tapi jarine Mbak jare Bunda Dewi wis Mbak bener gak apa-apa engko lak adem, Mak. Apa? Dagingnya lak adem engko lak membeku dhewe ngono. Apa mungkin kan karena suwi mboten dingge nggih pemirsa, mungkin lho nggih. Jadi prosesnya adem rondok suwe. Terus rondok lumayan merembet ademnya pun mulai merembet. Iki jenenge tanduran iki jenenge tanduran gondo. Gondo apa tan? Gondo tua. Kok gondo tua to ya? Gondo pura. Entah bener apa tidak. Walah iki dintekno uler pemirsa, jerukku pecel. Oh ya wis gak apa-apa ulere gelem. Gondo pura.
Demikian ya pemirsa konten siang ini, konten hari ini. Dongo-dongo yang terbaik untuk jenengan. Tak ceritani, mending awakmu gak kepanasan sementara ki ning kene sik, engko ning kene terus langgek mbok parakno mrono daripada awakmu riwa-riwi koyok setrika. Sik contoh siji. Ya, mbok hanger. Iya. Deleh kono. Tapi ku tek kono iki. Wis ra apa-apa kadung. Nah, maksudnya ngono, Nduk. Engko nek wis akeh, Intan lagi diusungi rono. Dadi ora mindon gaweni awakmu ora kesel. Kayak setrika mundar-mandir ngono. Iki diwalik ae. Iya. Demikian nggih pemirsa. Cerita pagi ini wis ngantek siang nggih pemirsa. Ngantek wis jam 09.00 kliwat. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paringi sembuh. Doa-doa yang kita panjatkan semoga diijabah Allah. Untuk pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh-salehah yang nanti bisa mengangkat derajat kedua orang tuanya nggih pemirsa. Yang saat ini pengen membahagiakan orang tuanya, semoga Allah segera mengabulkan ya doa-doanya. Rezekinya tambah berkah, tambah lancar. Ngono yutan ya. Kalau ada kata-kata yang kurang berkenan di hati jenengan semua, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf nggih kemarin ada yang memberitahukan di komentar kalau keleknya ini bolong. Ndilah tan keleknya bolong tan. Walah iya pemirsa keleknya bolong. Wah, maaf ya Mbak, tidak tahu. Engko wis gak usah di enggo, Nduk. Keleknya bolong. Memang kain ngene iki nganu, Nduk. Apa ya? Gampang suwek keleknya nggih. Mohon maaf nggih Mbak Lupi-lupi, buke njuk sepuro ndek iki kok njuguk sing iki. Wis kedepannya semoga tidak terulang lagi nggih kejadian kelek suwek nggih pemirsa. Kami pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus